Lek diingi sarapan saka warung. Ya lah dah lah. Kowe iki piye to kowe iki? Piye to? Kowe iki masalah, Bro. Aki yo mung lho. Lah iya lek mung namane mung piye to Mbah maksudmu? Ayo sarapan Lah iki iya lho, aku sego wis iki. sarapan. Sarapan saka omah aku mung iki. Mangkane kowe iki lek dijak sarapan maneh sing bergizi ben utekmu ki lancar. Aku wis bergizi banget Mbah sarapan saka omah yo bergizi. Saka omah kuwi atos, Bro. Ngono pancen lek goreng pancen udah atos Mbah, tapi yo Ya Allah. seenak ae lho. Ini apa lho? Apa saka omah ki awakmu ki bangsane rayap? Kok rayap piye wong sak keluarga ku yo mangan saka omah. Lah saka omah, Bro. Saka omah lho, Bro. Lah iya Mbah saka omah. Lah iya Ah, piye to? Lah kowe piye lho? Dadi putuku aku mumet aku ngrasa. Mangan saka omah, aku mungkin wis mangan saka omah Mbah. Sing sarapan ki sego aja saka omah. Lah iya, wis parek aku wis parek ngono lho. Kok pangga warak. Lah lamun gragot iki piye ngono? Lho tak adane piring, Mbah. Ya Allah. Adane piring tak sendoke ngono ya apa? Ya pikiran. Nalarmu. Kowe iki jane ngene apa piye to kowe iki? Kok malah ojo malah darah tinggi gitu, Mbah. Oh, ora kok omah, kowe kok ora kok omah yo arep aku lek sarapan iki tapi yo parek wis sarapan saka omah ngono lho, Mbah. Kok malah darah tinggi. Ya Allah.